tak sengkuto lakone aja nganti urut-urutaning crita ki dipedhot-pedhot. Ha apa? Mergo pancen aku mundi dawuh yen to kowe dadi dalang sesuk kudu manut ilining banyu. Kowe kena ngeli ning aja nganti keli. Tegese sing pokok melu ombyaking jaman, nut jaman kelakone ning aja nganti ngelalekke crita lan ngelalekke struktur carita. Wah, ngantek kaya mbiyen skripsiku ya kuwi kaya struktur lakon. Dadi adegan iki urut kae. Perkara disingkat-singkat ya mergo karang wektune tak oyak-oyak iki jam 2 kliwat. Ora apa-apa zaman saiki iki ngono kuwi kaya. Sing penting cerita jejer pisan dhewe limbukan 2 jam. Bar kuwi yo kok bet perang pisan yo gara-gara 2 jam meneh. Perang cakil yo bubar. Ya aja kaya ngono kuwi jenenge keli tak omongi. Bener sing ngendikake Petruk mau Kang Gara. Piye-piyene aja lali karo pakem, mergo pakem kuwi ana karepe. Jejer pisan iki piye pathet iki ana karepe, ya to. Bedol kayon iki ana karepe, perang pisan kuwi perang gagal sebabe apa kuwi ana karepe. Nek kabeh dipedhot-pedhot nek ya ora jangkep, malah mending pakeliran padat genah. Ini ya bener omongane Petruk kok. Lah iya kagaring nadyan piye wae dhewe tetep manut ombyaking jaman. Iku wis ngancik gara-gara Mbah Waluya isih. Apa? Cara ngono supaya samekta gati. Monggo Mbah Waluya. Ayo co diringi serampat. Ayo serampate. Ya. Ya enak serampat. Ngantuk. Ayo mbokmu. Ayo bapakmu. Joget. Ora modal ati
gak bayar kemen mandek. Lah yo ora mandek-mandek. Lah ora direm apa piye. Iki ki saya tekan gara-gara kok malah nonton bola bareng. Ya sing jenenge Sing menang ngendi lek Lek? Sing menang ngendi lek? wah tenan. Sing menang sapa ki? Jare jagone kalah. Ya ora menang jagoku. Oh jagone lanang Aku kabeh. ki nek nonton bal ngono kelingan aku mbiyen yo jago bal. Sampean kuwi Ya aku tau dadi gedablek. bek kok gedablek. Bek kok gedablek. Ning arep aku wis tau ngegolke gulung. Wah, Disuraki penonton. pamplengi kancaku kok. Ono jeneng ngegolke kok malah diantemi. Ngegolke gawangku dhewe kok. Jenenge bunuh Kediri. Ya ora. Matur nuwun, Mbak. Mbak Cangge. Mas Gareng. Kula nuwun Mas Gareng, Mas Petro, Nggih. Mas Bagus. Nggih, matur nuwun Mbak Swi. Niki awake dhewe ndenangi metune Petro karo Bagus. Ayo karo Gareng. Karo Gareng. Nggih. Iki aku aja tenan. Wah. Nggih. Nepati iki mung entekke jam kok ya ora Ah, sampe. nggih matur nuwun. Sing pokok matur nuwun sanget awit saking Panjurung. Nggih. Sekuyung panjenengan. Kegulan ora e. Heh. Kegulan ora. Dadi wong nonton bal ki mung nunggu panganan lho. Kok nunggu panganan? Nunggu gule. Kok gule? Ya gule kan panganan. Iya. Ora kok mau kok sampean grenang-greneng nang ngono. Wah nonton bal-balan iki nak kegulan karo apa kegulane mantan anyar ki beda ngono. Wah, rasa momke kuwi. Lah tenan omong apa ngrasane karo sing Iya kuwi bedane manten anyar karo bal-balan ya kuwi bedane. Lah bedane pripun? Bedane nek bal-balan kae, Heeh. dul-dul mlebokke bleng ngono iki rangkul-rangkulan. Heeh, nek bal-balan. Heeh. Dadi nendang Entan sik gol bleng ngono. Gol. Pemaine rangkul-rangkulan. Nek mantan anyar. Manten anyar iki rangkul-rangkulan sik. Oh, diwale. Oh ngono kene klesak-klesik karo Sisri. Ya tujuane kuwi kelingan kaya ngono kae lho. Wis aku nak nonton, kowe iki nonton apa? Aku nonton Piala